Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Denis Rifki Termawan dari kelas 11 TKR 2 A Presensi 8. Saya akan berpidato bertema perpisahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur tansah kita dumateng karsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan kasatosan dumateng kita sedaya. Saking dinten punika kita sedaya saged nyawi raos wonten ing acara pelepasan perpisahan siswa kelas 12 SMK. Mboten kesupen kita aturaken selawat serta salam dumateng sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dumateng kita wonten ing dinten akhir. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru SMK Negeri 7 Semarang, para rawuh ingkang satuhu kinurmatan minangka siswa kelas 12 ngaturaken sesorah ing menika. Mboten kraos lampahe wektu wis sepet sanget. Kala wingi rasane mlebet kelas 10 kelawan kanca-kanca anyar guyu-guyu bareng lan Bapak Ibu guru ingkang boten kraos bosen anggone didik sarta mulang. Sepisan mlebet ing sekolah nadosaken Bapak lan Ibu guru bingung pripun carane didik kita supados dadi bocah ingkang mandiri serta saged dumateng tiyang sepuh agama, bangsa, dan negara. Kula menika saking kanca-kanca kelas 12 badhe ngaturaken raos matur suwun ingkang tanpa upami kagem para bapak lan ibu guru. Awit saking sedaya lan para bapak lan ibu guru ingkang muncal ing sekolahan ngriki saged dados lantaran anggen kula sakanca pikantuk biji ingkang sae ing ujian nasional. Salajenge kula lan kanca-kanca ugi nyuwun pangapunten menawi pun sinau wonten ing SMK iki kathah kalepatan boten jarang malah ndamel mangkel. Manahipun para guru kagem kanca-kanca ingkang sampun lulus sumargi kita pasinaon dhateng SMK utawi sederajat supados saged mujudaken geguyuban ingkang pungkasan kula nyuwun donga pangestu saking Bapak lan Ibu guru kepala sekolah supados kalian kanca-kanca sapurinani pun saking pawiyatan ngriki bakal saged njaga sekolah ingkang bakal kuukir ing Jawa raga kula selamanya. Ingkang pungkasan kula nyuwun pangapunten menawi wonten tembung sarta tumindak kula ingkang kirang mirani dumateng manahipun panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.